Imam Syafi'i melarang mendoakan mayit. Sampean boleh baca. Beh, gek mbok kon maca nang ndi to Kang? Anane ning kitab Iqtida'us Shiratal Mustaqim karangane Ibnu Taimiyah iku ana keterangan masalah ganjarane ngibadah badaniyah kaya salat terus maca Quran lan liya-liyane iku ganjarane iso teka ning gone mayit apa gak. Ulama iku berbeda pendapat. Enten sing matur nek ganjarane ngibadah badaniyah iku iso teka ning gone mayit. Lah iki merupakan kaul dari kalangan Imam Abu Hanifah lan Imam Ahmad bin Hambal dan juga sebagian dari kalangan Syafi'iyah maupun Malikiyah. Bahkan yang kono Ibnu Taimiyah itu dawuh bahwa as-shawabu li adillatin katsiroh. Malah beliau mengatakan iki merupakan pendapat yang benar sing ngomong nek ganjarane ibadah badaniyah iku iso teka ning gone mayit mergo li adillatin katsiroh. Ada dalil yang banyak iki lho. Iki malah klaime Ibnu Taimiyah ngoten niku. Artinya Ibnu Taimiyah itu lebih condong dan membenarkan terhadap statement atau pendapat yang mengatakan bahwa ibadah badaniyah pahalanya itu bisa sampai kepada mayit sebagaimana ibadah maliyah kaya to sedekah lan liya-liyane. Ngono lho Kang. Iki terus terang ae mbok kon maca nang ndi ra bingung aku.